Raden Gatotkaca lukuk sajake napasmu rebut bojo kebrungsung kang dadi lakumu. Wong menawa ana wigati sing bakal wedharake ana ngarsane gurumu Begawan Jati Pinutul. Nuwun pangapunten Begawan. Kabeben kula tanding kaliyan Kurawa. Kula mengsah kaliyan Kurawa ngantos geger wonten madyane Tegal Kurusetra. Sanjabane ngalas Kurusetra leres. Dengan tos mlebet wonten Tegal Kurusetra kula sampun kula tapak malah wonten Prabu Baladewa barang amuk ngasta wujude Kyai Kula badhe kacang wonten pejaipun murid panjenengan mumpung Gatotkaca wis sumingkira sing ngadepi gurumu Begawan Jati Pinutul. Orinan kula kinompet ampet dosan ratnane bawana wilahat sakwise mlebu ana pertapan bumi ngalbaka kang mapan omong sajroning kono Tegal Kurusetra kok Begawan Jati Pinutul mapan mapan ini mapan Keparanyata aku Begawan Jati Pinutul kowe Baladewa ngerti kalaku ngerti wae kowe Ratu Mandura Tedhak Bruning Basudewa kang patutang kawan Dewi Badrahini kowe lah Begawan Jati Pinutul